Iki mau ada Mas Paris gua aja lagi. Wong ngabot bojone wong liya. Terus, Mbak. Dharma neka dasu mandeng senadyan amung sadelo nambah nisang sameng ati Kowe apik lho iki mau. Sapa sing ngempul mung sapa? Sing ngempul iki sapa? Terus sing ngempul wedok ta? Mula ditunggon dadi ya. Ditunggone tidak bisa macam-macam. Kudu gong. Ora gonggong to gonggong. Langgame angenteni. Ngenteni. Sik nuwun sewu napa jenengan ya nganu ngasta pedalangan bareng. ajar Mas. Cocok. Suarane ketok, suarane ketok. Suwantene ketinggal. Ketinggal napa? Aku asine meneng gur ngempet guyon tenan. Set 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 set. Wis ra kuat tenan. Bisa ngebas ngaten lho karakter suarane niku Karaktere saged iki ngebas. sae. Sae. Lanjutkan Dalang Putri niku arang lho. Arang nggih. Metu Jawa Timur Dalang Putri. Wah, elok. Nggih sing wonten wamiteng isi niku nggih. Bus Sri Kenik. Bakule jare. Wi dosenmu lho. Ngawur. Anu dipotong ya iki Mas Anu. Ora iso, sok arepe tak screenshot tak kirimno Mbak Kenik. Ki lho muridmu. Aku rung lulus aja. Ben dingel-ngel teh kamu. Ben. Ya. Ayo angenteni, Mbak. Ya, monggo. Aja. Aku ngenteni kamu kaya ngentenimu dening wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu
rasa tenan. Yuk. Kledang kae teko pranyata janjine tetet citra gelangalit welut bisa saumpama aja lali kalih kula. Gledang kae teko pranyata janjine tetet citra gelangalit welut bisa saumpama aja lali kalih kula. Matur nuwun terima Mas. kasih. Mbak Ayu wis ngaturke langgam angenteni. Iya. Elok ya, Truk. Luar biasa. Iki dibacotke Koneh, ganti kowe. no. Sindene dhewe urung jumeneng. Lah iya. Dik Sinta Mbak Enggar. Musik. Oke. Oke. Musik. Oke. Apa niki? Sik jebul jumeneng sik. Cuman saya Luar biasa. Wilujeng enjing Mbak Enggar Dik Sinta. Inggih, wilujeng injing Mas-mase. Selamat pagi. Good morning. Ya. Ayo arep ngaturke apa? Golek libur ning wayah esuk iki. Musrik. Musrik Oh, monggo musik. gamelan monggo. Napa? Iya. Isi medion iki. Napa niki? Pun monggo, Martika. Mawon apa mutar lewung ya ora apa-apa. Lewung. Heeh. Oh nggih. Oke, lewung. Mangga. Mangga. Yuk. Ayo. Wah, Asik. Makadir. Asta Brata. Kene lho.
malah nganduk. Yow. Senam. Senam ibu-ibu PKK. Joko Tingkir. Lagi roh. Tiba Joko Tingkir. Senam pagi. Senam pagi. Dedek sih. Wah, aku senang tenan. Luar biasa. Senang tenan aku. Jos, oke. Ayo, saiki Dik niken karo Mbak Dewi Angin-angin. Ini. Dewi Kanginan. Jo meneng bareng. Ya. Meneng bareng. Sing nunggone jek pecinta-pecinta hebat kok. Ya. Oke. Ya. Jaranan Mas. Dadi engko ya, dadi wong loro. Siap. Iya Mas. Iya, Tiara numpak jaran ini spesial buat Karang Taruna semua ya. Oke. Karang Tarunanya apa Mas namanya Mas? Oh, Sasana Krida Muda, jajan luar biasa sekali yo. Bulurah nggih katone kompak sangat jenengan Bu awit mango. Ngeten lah jan. Sing sanding ini ke Pak Lurah nggih? Iya dong. Ah, ya alhamdulillah. Niki tembangin apa Mas? Tiara. Tiara. Tiara numpak jaran. Ono to Tiara numpak jaran. Tiara numpak jaran kok tiarane kok bebas nek Thailand ngono ya Mas ya. Iya. Tiara Ayo. numpak jaran nggih. Ayo, Bilih numpak. Bu Lurah badhe nderek monggo mriki lho Bu. Nderek jojoketan mawon mboten apa-apa monggo Bu Lurah. Weh, tesen nenggani to, Mbak? Lah nggih. Oh. Bu Lurah wit nang joget iki lho Pak saking gayengen iki ya. Masih Jan stay tenan. sampai Mbak akhir. Dewi. Dalam. Jenengan apa sering piye teng Jepara? Tanggapan teng Jepara? Jarang. Oh, jarang. Oh, Nggih. mau statusnya kulo di komen bar kowe kok karo anu to, Alhamdulillah. ngejak Mbak Dewi to. Nggih. Kala-kala jak mriku Kak. Oh, wis sok koprol. Oh, sakniki pun prei. Oh, prei nggih. Heeh. Koprole ora. Tersane nek teng mriki ketinggalan kula anggun ngoten lho. Jeh, ora apa. Kula kan kalem ya. Ah, engko tak koprolne engko tak koprolne. Semoga menika pamundutan wonten Tiara. Heeh, jaranan penting apa? Wis monggo. Apa iki lagune? Oke, silahkan. Apa iki? Apa? Heeh. Ini apa numpak jaran lho? Tiara numpak jaran. Ah, kuwi lho, Badar numpak Dewi. Oke. Magadir. Alah jenengan kok ngoten ya. Tiara. Kau bertemu aku begini, belum bertubuh dan keringat membasah bumi. Di penjara terkurung terhubung, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh Tiara, pedihnya dapatkah kau merasakan? Oh Tiara, sakitnya dapatkah kau merasakan? Mas Aryo yo. Oh Tiara. Flamboyan. Iki numpak jaran Mas Tiara nih Mas.
Setengah tengah menikah wonten unditan wonten Tiara numpak jaran. Heeh, wis hawane kaya anu numpak. Nuwun sewu Mas, kamengko niki sampun jam rodok-rodok setengah pukul, jarane rodok ucul Mas. Ah niki enten sing nyuwun anu mawar biru nggih. Mawar biru. Nggih. Aduh, Bu Lurah sakit nggih dereng Bu, dereng rampung. Ketinggalan jenengan tesek pengen olahraga pagi yo. Los pokoke. Mawar biru, ayo. Nggih. Mawar biru sinten sing anu? Nggih, manut. Niken. Lintune. Oh, lintune ya. Lagu-lagu zaman saiki. Bojo loro ya. Bojo loro. Thailand toh. Om. Thailand. Ayo. Bojo loro kabeh. Wis ndak ngikuti zaman as tabretan. Sesuk dinggo garapan. Sesuk belajar. Ya. Nah, iya. Yo, sing duwe cita-cita bojone loro ngacung. Yo! Nek pengen diuncali sesuatu. Game over. Mainkan gitarmu, Bang. Ayo Bu Lurah. Wah. Sampai bawah, sampai basah, sampai bawah. Setino kanggo wong liya. Remik isi. Matur nuwun. Oh ya. Sebiru ini Mas. Oh ya. Oh ya. Napa? Dermaga biru. Oke. Yo silahkan. Wah, lah kae Janaka wis mlebu ning gone jero apa? Magodo. Wah, lah ya wis. Yo terus dermaga, yo. Tambure wis pecah. Tambure pecah. Wah, elok tenan wis mlebu. Lho lah kae Werkudara kae. Wah. Ya, yo. Lah jebul iso nyaut tekan dindi. Oke, monggo terus. Lanjut. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina. Ya, ya. Ayo, terus apa? Ayo monggo. Nggih. Derayan demi derayan demi derayan. Ku peluk mesra saat kita berpisah. Satu yang ku pinta, setialah padaku. Hanya dirimu ku cinta. Matur sembah nuwun Bu Lurah ya. Nggih, alhamdulillah. Keripik gedang, keripik tela, sithik edang waton rata. Nutuke lakon, Ceritane isih dawa Mas Badar. Yo. Ditutuke ya. Oke, yo. Tuh, sapa kae? Menapa to mirah ingsun?
Iki tak sawang kok katon jejubah tegese kowe Brahmana. Nanging tak sawang kowe kaya dudu Brahmana ana ing negara Giri Bajra kene. Sang Panembahan ngaku kowe kuwi sapa Panembahan? Ya, persajan wae Jara Sandha. Aku Resi Padmanaba ya memper. Sang Prabu durung ngerti marang aku jernyatane. Aku iki Brahmana kang Wulandara. Aku teko ing papan iki yektine muhung kepengin sabejagong marang Ratu Magoda Prabu Jara Sandha. Saya suwe kok aku wis tau weruh marang sliramu. Pasuryanmu kaya ora pangling. Kaya Nalendra Dwarawati Siri Bathara Kresna. Ora kleru bener. Edan. Sabda Kresna lan ngandika Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias ing halatala Mapan ana tengah iki dulurku Janaka sing ning mburi kae iki werku Dara. Trembelane telepon mungsuh ya kene metu mburi apa metu ngarep kowe wis ajur dadi bubur. Jara Sandha, Ye, aku mung netepi jeneng Nalendra kang tinandur dening Kang Akarya Jagat Murih Rahayu ing Bawana. Aku krungu pawarta menawa kowe arep nganakke sesaji Ludra. Kowe bakal nyembelih ratu cacah 100 kang dina iki kelakon bondo ratu 98. Tegese mung kari sak sliring bawang meneh kowe gawe pepati kang gegirisi. ya bener. Aku kepengin nganakke sesaji kuwi konjuk dewaku. Kenapa kowe ndadak takon? Karepmu piye? Iki kapitayanku, iki kapercayanku. Marang dewaku ya kaya ngono kuwi. Bisa kondang kejana priya lan pinardawa kamulyanku nekem jagat iki ento sembada beleh ratu 100 konjuk Sang Hyang Ludra. Kosek to. Kapitayan kuwi apa? Kapitayan kuwi sing dilakoni ati lan sing diugemi saben dina. Yen manut krenteke rasa mongko rasa pribadimu dhewe. Rasa pribadimu dhewe bisa bener lan bisa luput. Nadyan bisa bener lan luput, sing menang benerke ya pribadiku dhewe. Ya. Yen manut pribadimu bisa uga kapitayanmu ngono kuwi kapitayan sing luput nanging sengaja kok benerake. Kowe nyalahke aku, Kapitayan kuwi padha karo agamaku, aja kok nyaruwus kowe. Tresna. Kapitayan kok gawe katunaning liyan. Coba to, ratu ora dosa, ratu ora luput, kok sembelih kaya ngono kuwi. Kresna, wong urip ning donya iki kon milih kapitayan lan agama rinasuk dhewe-dhewe. Dadi kapercayanku kaya ngene aja kok sawang nganggo kapitayanmu, mesti ora gathuk. Jara Sandha. Nadyan ora gathuk nanging kowe kudu ngerti. Manungsa lair ing bumi iki cinipta nggo tresna tinresnan. Aja nganti bedaning kapitayan lan agama kanggo paten pinaten. Sing gawe jagat. Lah nek ngono kenang apa kok cinipta kanthi kapercayan kang ora padha. Jagat iki horeg mung saka bedane kapitayan. Gagasen. Saripatine wong kapercayan ku apa wae iki padha. Rahayu ing donya prapting delahan. Mongko gawe rahayu ing donya iki aja memungsuhan apa meneh memateni sapadaning urip. Kowe lali. Kabeh kapercayan duwe sarengat dhewe-dhewe kang tegese ora padha. Dadi aku nindakake belehan nggo sesaji iki dudu dosa ning srana. Nggo aku ngugemi kapercayanku. Iblis lanang. Yen ngono kowe kuwi setan memba menungso. Ing atase kewan wae sing kanggo sesaji kae dadi dosa yen mbok perwasa.
Ning sing kok sembelih kuwi ratu tanpa dosa lan luput. Sing tak beleh lan tak pateni iki mengko kuwi ora nunggal kapercayan karo Jara Sandha. Tegese beda agama. Kanggo ora dosa Kresna, malah kepara aku munggah swarga. Jebul anggonmu ngugemi kapercayan kuwi nganti menceng saka jejering uripmu. Ora lumrah manungsa kowe Jara Sandha. Kowe wis dikendhaleni dening nafsu angkara. Yen ratu siji nguasani wong 10.000, yen ratu 100 tegese kowe gawe patine wong 1 miliar. Menungsa sing kaya dapuranmu yen ora diilangke saka jagat kaya dadi kliliping jagat. Iwak kecemplung wuwu, mangsa bisa bali. Sing gedhe dhuwur, golek papan sing jembar. Api dening api. Rupa keng kuda sakura kula yen atanamu kusa sang sri gedhe dhuwur sapa iki warek Kudara. Ayo Jara Sandha yen kena tak pringgake cara becik nungkula aja dadi sukertaning jagat. Wurung nanggonmu bakal ngadani sesaji Kalaludra. Sesaji Kalaludra bakal tak wurungke. Yen ndase Jara Sandha wis gumlundhung ana lemah bosok koklok rubung laler tak sampurnake nyawamu kowe. Oh menang apa kalah Werkudara? Jara Sandha ora kono sina gendeng. Wis tak ketok kekuataku ora ginawe rasa. Uku Pancanaka kaya muspra tanpa guna. Jara Sandha kae menungsa tugel-tugel. Awit dumadi saka pelem retangga jiwa. Manungsa sigar-sigar nganggo sandangan pating gedubel. Yen ora bisa maca sasmita iki aja ngaku pethuk Dewa Ruci.
Baskara Titi Wanci Gya sineblak risang Jara Sanda tangan tengen seblake nengen tangan kiwa seblake ngiwa gugur risang Angkara Murka Gundala ayo Kyai Werkudara piye? Wis kok sirnake si Jara Sanda wis. Janaka pripun? Wis kok uculi ratu satus negara sampun. Ayo enggal diwiwiti sesaji Raja Suya. Wis aku Eyang Mumatsapati saka Prajawirata minangka wakil Ratu Satus Negara Puntadewa. Inggih Eyang. Eyangmu ing Talkanda uga mengkono pun Eyang Begawan Bisma kang minangka wakil Brahmana cacah 7 kulup. Nggih Eyang. Menawi mekaten monggo enggal dipun wiwiti Eyang wujudipun upacara suci sesaji Raja Saya menika minangka tandha syukur para Pandhawa anggenipun sampun mbabati Wanamarta ugi negara Amarta ingkang sampun binangun. Iya ya nggih. Lising kandha ring kesing carita. Upacara syukur sesaji Raja Saya sampun dipun gelar mila sedaya sami nyekseni nggih dulur nggih. Syarat sarana sampun jangkep tegesipun sampun sah upacara menika. Rak nggih ngaten to nggih. Katarima para Pandhawa nggih syukur mawa Prabawa katentreman karahayon karaharjan. Abang biru lampune disko awakku mikir bojo loro. Oh bojomu loro luwih saking punika Kakang.
Sileksenan jagat saisine gandeng wis rampung putuku Puntadewa ndak jumenake dadi Ratu Samrat utawa Ratu Agung. Dene putuku Natandrawati Sri Bathara Kresna bakal ndak wenehi gelar Pamong Agung sing ora sarujuk maju kene. Amit basa Kalimantan tabik pisumanang lesina betingi lodune demaweng tawang towang. Kula Ratu Cedi Prabu Sri Supala. Kula badhe ngaturaken menawi kula mboten condong, kula mboten rumajang, kula mboten sarujuk. Entenipun wujudipun wah sesaji Raja Suya menika awit menapa? Prabu Puntadewa kok diwenehi gelar Ratu Agung kamangka Prabu Puntadewa niku ratu jerih getih wedi mati. Ratu ora tau ana sejarahe kok Prabu Puntadewa ki perang dadaki musuh. Napa melih Prabu Kresna kok entuk gelar Pamong Agung kula babar blas mboten sarujuk. Prabu Kresna punika ratu licik, ratu tukmis. Musuh Prabu Jarasandha metu lawang buri dadak kongkonan Werkudara. Tegesipun sesaji Raja Suya upacara suci menika mboten sah. Wauta tingkem Sang Prabu Kresna matek kang aji-aji mantram sakti medal Kyai Cakra Baswara dedel gayuh ngawiyat mlesat ing gulune Supala pedhot pecah kapisanan. Wakul ja'al haqqu wa zahaqul batil innal batila kana zahuqa. Guguring Prabu Supala mratandani sirnaning angkara murka mboten ngemungaken wonten ing Praja Ngamarta nanging sumrambahipun wonten ing dusun Kurgan ugi dusun Sambong sumrambahipun wonten ing desa Purwasari mriki. Kakang Semariya Mila mekaten monggo sinuwun kanthi sesanti sekali merdeka tetep merdeka. Billahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggapke wayang.